menika kerawan juraganipun rasa tresna Mas. Lah iya. Pak Sepasang kekasih. Sepasang kekasih. Kekasih. Apa nggawa? Weh, aja nganti keri. Lah iya. Pakde pentul nggih. Sehat Pakde. Jan nggawa tas gede lho, Mul. Okeh iki ketoke. Oke iki mau kok taruh bablas kok Oh, Mas. mula kuwi tak kira nek okeh gawane. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih, monggo. Ya. Tak kira Pak Naib lho kok wis yaene stok. Mula kuwi tase kok gedhi ngono ta maksude? Lah iya kok sareng ijab. Sapa sing arek ijab ngono? Ya, mangga. Sekecakaken Pakde Pentul. Bacaane sarwa asri jroba tenku tansah mawas hebat waslu bayang Wilujeng gawe kunjuk para tamu kadhamen kala rawuh sinambi keparengan habis goreng sampun kataraken sawanipun kadang-kadang sagita laras. Mugi kinarya jambe saya sawetawis wilujeng lelenggahan. MC balap kok dioper itu ben ya Dik ya. Iki mangke bar. Oh wis bar. Wis bar mangkat. Wis bar mangkat. Oh iya, berarti aku sing ora iki. Halah kok iya ya laris-laris. Ora mangkat kok, Dik. Ning omah. Ngarit. Ya. Kok mangkat terus apa ya piye carane? Kamu ngomong apa, Dik? Bacaane sarwa asri jroba tenku tansah mawas hemat
grogene iki ora gara-gara Mas Gambol iki